Ayo ki aja meneng bae kaya ki malah apa adem, sih? Pak. Hah? Adem. Ya wis kabeh adem ngrasakno adem. Aja sambat, turu nyambut gawe aja sambat. Dalange ora pangerten, wengi-wengi wayahe turu malah kok nyambut gawe. Ngawur. Meneng, Pak, mbok salah. Kepriwe? Meneng mbok salah. Meneng kepriwe nyonge ditangkep maring kene iki kon mayang kon ngomong kok suruh meneng. Ya aja diganggu. Nyonge ora ganggu Rika, nyonge ngomong dhewek. Rido. Dalem. Ye, Rika. Anu ya. Apa anak apa? PR joget cara Banyumasan ya. Ya. Belajar maring omah. Ya. Turun habis bisa joget, bisa joget cara kanak. Mengko nyonge tambahi opahe Rika 20.000. Siap. Ya. 20.000. Bali gondok lho Pak nek ora temenan. Apa? Bali gondok nek ora temenan. Bali gondok kepriwe? Ya nek janji harus ditepati. Terus nek ora nepati? Ya dosa. Apa? Dosa. Ya ora apa-apa. Oh, Bagong ora ngono to. Kulino gawe dosa. Dengkul Rika. Bola-bali kok dengkul Rika, dengkul Rika. Ah iya to. Apa kan dengkul inyong? Yeah.
Alhamdulillah iso tekan goro-goro. Muga-muga pinaringan lancar. Nering sambikala slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Menika ingkang kula suwun, meh matur sembah nuwun. Utaminipun dateng pinipun Bapak Kepala Desa, Desa Bandung Playen mriki lan panjenenganipun Bapak Ketua Panitia sak sedaya kemawon seksi-seksi sekretaris bendahara pendanaan perlengkapan konsumsi lan sedayanipun boten wati kula sebat bokos tunggal kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan saha anggen paduka sampun kepareng umungon sedalu natas kejawi merisani pergelaran wayang kulit ugi nyenyuwun supados Desa Bandung menika tansah pinayung ana ing kawidadan karaharjan karukunan katentreman lan kanikmatan sumandinga dhateng pepundhen pinisepuh mitra kawruh mudha-werdha kula ingsang mlenggah wonten ing Desa Bandung menika. Amin. Menika ing saged kula aturaken. Menapa ingkang pun kajangka saged kasembadan ingkang dipun gayuh saged kalaksanan taun kepengker sampun dipun tutup sak menika monggo sak pengajeng menika mugi-mugi Bandung saya sae, saya lestari, samukawisipun saya becik ngaten kemawon. Amin. Menika saged kula aturaken. Hade. Isih kok ora to sing delok iki ora ketok saka panggung. Bola bareng paring pangandikan kok isih. Tasih full, tasih kebak. Nggih, matur nuwun. Wah, jan. Panitia yo sikap begitu Petruk metu bareng karo kopi. Antil kopi. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, yo. Monggo dipun aturaken lelagon-lelagon jumbo kalian pamundutan-pamundutan. Dalu menika dipun streaming ternyata dua yang streaming yaitu Dalang Sena Channel kalian PWKS Live. Wah, monggo menika sami-sami kemawon mboten wonten bentenipun. Menika sami Dalang Sena ugi saged nyiaraken PWKS Live menika ugi nyiaraken PWKS menika kagunganipun para kadang-kadang kula. Penggemar wayang Kisna Nugroho ingkang ugi gadah channel dalu menika mboten namung PWKS Live tok ingkang rawuh nanging PWKS rombongan ugi rawuh PWKS Jabodetabek sapirangan ugi rawuh wonten ing mriki matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi-mugi tansah ngrembaka, mugi-mugi tansah saya kajuwara. Saya minangka dados komunitas pecinta wayang yang luar biasa. Matur sembah nuwun. Adep tasma aku nyawang selendang biru. Singo mandang sumantenipun ibu-ibu waranggono. Ayo, anyelai coba anting iki. Ayo, Banyuwangi sora muni sindang biru. Anyelai janji. Kowe kok nek ngarep nyuwara kaya wong drubung semut ora ana. Wig-wigan wae ora. Ayo, gawes. Anyelai janji janji ya, selendang biru selendang biru selendang biru selendang biru among enai hati nora tekan batin setiamu monggo nora tekan batin setiamu kok mesti ya
Cah jalan ke mesti batin setiamu ndak tak diunggah ke batin setiamu ngono ki malah ape batin setiamu nah kanca-kanca yuk selendang biru ya ayo nak tetep ana janjimu yuk tetep ana janjimu selendang biru oh. Pengaistumu ape? Nanti kita jembari raja macamak lapangan. Iki suwaning desa Bandung. Kumaha damang? Udu. Bandung pelayan Gunung Kidul. Wah, Pak Lurah sing kepareng ngadani bersih desa bebarengan karo para warga masyarakat ya, Tru? Iya. Wis ngaturke umbul donga? Wis, mau wis tak aturake muga-muga ya kowe memelu memuji ya, Reng. Ah iya. Witekno piye meneh ya, Tru? Ah iya. Ayo to, Kang. Heeh, pancen ya wajibe ya ngono kuwi. Heeh. Sesuk ya wis mbuh sasi apa pindah neng kono kuwi ngendi jenenge? Legender, Lu Gandeng. Lu Gandeng. Heeh. Terus iki kok sing duwe ayam goreng kok suwe ora ngundang sapa? Pak Parman. Bapakku suwe banget ora mule-mule bareng tak goleki kok ketemu mung dodol ayam goreng. Tak tutuk mudar ora. Pak Parman, ya biasane ya sok nimbali. Heeh, terus esuk cedhak kene meneh terus nang daleme Pak Ratno. Ngendi kuwi? Gading mrono wah saiki jan top tenan dalane. Hmm. Ayo calon bandara. Iya. Nggo ngurangi kepadatan penduduk nek pas arep Idul Fitri kae wah kene iki kaya luar biasa macet-cet mula bandara iki arep diaktifke. Iya. Luar biasa arep diaktifke men supaya iso padha kundur mudik kanthi terbang. Ah iya. Pokoke top sesuk ngayu Jakarta iki dadi kota besar to. Mbah iya. Ya pancen ya kudu ngono ya Le. Ayo. Ayo iki wektune mepet ora ge. Guneman kakean gunem tanpa guna tetembangan sing kepenak. Mbak-mbak sindir ki ya bende nyambut gawe. Ayo. Aku sih ya terus sing tua Tru. Iya, kowe sik kono dhisik oh. Engko aku sing ndungani. Mbok sik apik lambene iki. Maksude iki aku dhisik iki nembang ora kok aku sing ndungani. Oh iya, nembang ayo ora ngerti karepmu apa tok ya. Tak tintingane dhisik. Oh, iki aneng sing nyuwun pepeling Tru. Iya. Saka sapa? Pak Wandi angkringan depan RSUD Wonosari. Oh iya. Saka Pak Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari badhe nyuwun lagu pepeling utawi rujak jeruk. Nggih. Dipunaturaken. Pepeling sore mau ora urung to? Urung. Sing kepareng nyekar sapa? Sing kepareng nyekar pepeling coba Mbak Ayu Mbak Wahyu Krisnawati ya sing urung muni. Heeh. Kuwi ora dituthuk ora muni kok kuwi. Sinden kok padake gamelan ora. Yo. Rukun Islam. Wah yo. Bapak Sinoman yo trampil terus sing wiyaga kopi sing sinden jeruk. Beda dhewe-dhewe ya, beda dhewe-dhewe karang ya wis sasmitane dhewe-dhewe kok. Ah iya. Sing lanang kopi, sing wedok jeruk. Heeh. Mengku werdi. Ah iya. Werdi-werdi apa ora?
kang lima puniki. Monggo mbak. Kang lima puniki neno neno sakro do serak ya gong kena adem. Oh suaranya anggar kena adem wis tenan apa jeneng iki klerek-klerek. Lah iya iki paling sesuk ora menyang juan kok ora menyang. Ah suarane wis klerek-klerek sesuk kena prei ngono kok. Oh iya sesuk iki prei sewengi. Wah lali aku. Ayo ning awak dhewe acarane wayangan dhewe gong. Heeh. Aturi rawuh para warga sing kepareng rawuh nang omahku. Ya, nang sudungku sesuk bengi aku wayangan neton. Oh. Pendak neton aku wayangan, Truk. Hmm. Rebo Wage Malem Kemis Kliwon. Ah iya. Ya nang omahku kono nang sedayu kono pokoke campur bawur. Heeh, jagongan, lek-lekan. Heeh. Rasa kuwatir wis tak sediani angkringan nang omahku. Oh, ya syukur. Heeh, ning bayar. Oh. Kok mbayar iki piye? Anggep ae. Kena cekor. Sing khusus gratis kanca-kanca penabuh. Sing omong sapa? Tetep ora tak gagas tetepan. Iya. Ngombe karemmu ora karemmu. Iya. Ya ora apa-apa. Ya. Sesuk dalange saka ngendi, Gong? Saka Surakarta. Weh, adoh-adoh iki kudu golek apresiasi. Heeh. Ya mung nek neng gon aku iki wayangane ora wayangan tenanan ya mung gojek wae nek seniman ro seniman iki ketemune mung gojek. Ha iya. Sapa pokoke digawe fresh pikirane uteke men sedilo ngaso mergo gojek engko terus-terus kemana nyambut gawe. Ya. Ya. Kanggo ngurmati lekku lahir nang alam donya dina Rebo Wage iki tenan. Sesuk iki tak bleke tahu terus. Oh. Iya. Aja kuwatir pokoke. Neno neno sahatate kang ngko sing siap. Siap apa jenenge iki? Lagu mengko rasa ndadak. Napa nggih Pak? Napa nggih Pak? Wis tak siap kesek. Heeh. Engko aku nek dikon arep mengkurep ngono. Lagu kok mengkurep. Kang angka loro sa dan kok nek ngejak omonge udalan kok apa Pak kaya ro kancane wae dene dene kang ka telu Ramadan nindakke poso Ramadan nindak ke poso Ridho Irama siap eling-eling apa ricik-ricik. Ah, piyai kulon kok. Kepajakat ping limo. Ping limo ngibadah haji
Rukun Islam. Rukun Islam Sam. Purno. Berarti kisah nek mangkat kabeh uga tenan lho to. Sindene awake dhewe. Oh sing ijen Ika, Agnes karo Tiwi. Telu tambah telu iki 9 12 e. Ha iya. Kowe diantaran. Wah iya ya piye to? Ora apa-apa, ora masalah. Heeh. So tak unggahke regane. Oh iya. Rego wayangan. Oh. Aku nyilakake sing nanggap. Kanca-kanca ajek. Ha iya. Kudu do prihatin. Heeh. Prihatin apa? Prihatin supaya iso malik pamikirku. Heeh. Do budidaya iso malik paningalku, aku duwe penemu taunggane do mesake ngono. Yo. Nek nganti kleru dongane, kok kokean to iki tak sudane meneh. Ha dongane iso kleru ora. Monggo, sing nembang sapa wer? Kro. Kur. Kur kok kro. Ah, kur. Sinden sanga bareng muni kabeh. Ya, ya, diringi. Mangga, dadas.
amundutan saka Pak Supriyanto saka Jeruk Sari Wonosari. Iki mau nyuwun pepeling utawa rujak jeruk salah siji sing kudu diaturake, wis diaturake. Ya kuwi ingkang winastan pepeling, Tru. Ya. Iki ngelingake awake dhewe supaya manembah marang panguwasaning dat kang murweng dat. Ya. Ayo ta? Ayo, ya pancen ya nek ngrasakake agama Islam ya kudu tindakake salat limang wektu. Pancen bener ngono rek. Ayo, gak disambung kok ndak wektune salah mepet. Heeh. Sapa sing kepareng nyekar? Ayo, Teng, genti kowe. Ayo jumeneng. Nah, ayo. Penonton iki akeh iki. Ya. Ya, Teng. Tampilkan suaramu. Mau. Ayo gak medun. Sik. Ya. Ki arep cilik ning sih kuliah ning suarane jan gemlondor. Ayo kaya pipa patang dim. Ayo. Ayo nembang apa? Apa ya? Kowe mau iso nembang cara apa jeneng iki ngendi Madura. Ah, campur sakno campur sari. Sampai Gunung Madura. Heeh. Mm-hmm. Iki digawe sing gayeng-gayeng kowe ya, Tru. Heeh. Sesuk ngaso kowe kok. Heeh. Mm-hmm. Berapa mong kesel sisan? Ayo. Apa kuwi kene? Jaluk apa? Deloke apa kuwi? Hah? Delok. Kok ndelok-ndelok. Iki urusane dalange kok ndelok. Oh, nggih, pengumuman kagem Mbah Parso. Heeh. Gledak seono ditunggu di belakang kelir. Oh. Waduh, iki Mbah Parso iki piye sepo kok ya ilang to iki. Kudune sing ilang ki cah cilik kok Mbah Parso. Iya, ya sajake pisah rombongane, le nonton pindah-pindah apa piye sajake. Iya. Monggo Mbah Parso ditunggu ring ranu kadang-kadangipun wonten pinggir kelir. Heeh, mbok menawa dijak kondur apa kepiye? Iya. Ayo, Ting. Napa ngene iki, Pak Di? Sak karepmu kowe iki tak bebaske kok, mau ora takon mikir to. Pun. Ayo gawe sapa? Ma aku kubu-kubu. Nganu wae. Apa? Pelok 6. Pelok 6 ya. Ya. Ki wis lagi melu dilohe ora basa ora dalang. Nganu wae pelok 6 ya, pelok 6. Wah, aku jan kok kaya ngukup. Ki nanti. Ki nanti ya kena. Terus engko tibake apa? Uyung. Uyung ya. Mana kang ketaman asing-asing iki bawane wah mulane sok ora mangani cecak ya sing gender buyer iki. Budrek. Lancir. Kuning. Iki ki nanti yo Jawa Banyuwangi. Jawa Timur, Pak De. Jawa Timur. Ayo omong. Sing gender koyokan kuwi lho. Gak apa-apa. Jirene sesuk prei sisan dikeselke. Oh ya ben ora kesel dene. Kesel pikirane ya rekoso le balekke. Nek kesel awake iki slonjor iso. Pijet ya mari kesel pikirane gagas kowe kuwi apa? Terus himan lamun den lalekno. Man lamun den lalekno darmaning ke dasu mande wah terus senatian among
kudu ngemarke larasan mau rada blero lho. Iya. Iki cah iki nganggo baterai apa ya, Tru? Ya ora ana wong urip kok nganggo baterai. Rumah sawah anggere bar mangan kok polahe. Nambai se seming telah ono laker relenyeng kok. Kene-kene ora gulu top wis ora iso. Anjing ya bocah calon apik ya meh. Sutange ora iso leren kuwi lho. Obah wae jan. Sesuk tak rut tenan kok suwe-suwe. Heeh. Larane. Nggih. Oh iya, dindandutke lho kok. Oh, kuwi. Napa? Kowe begejak-begeji ngene ngapa? Iya ndang pengen joget ini lho Pak De. Oh iya, ya ya engko sikek ngenteni gamelane kowe iki. Kowe iki ana gamelan diangkut truk kowe begijikan. Ya, mangga. Larane loro istimewane bocah siji iki nek nembang dinikmati tenan to. Heeh. Dadi wuyung ya dhek dilebokke nang ati tenan, tangane nganti wite klopo. Ayo ekspresi iki dhewe-dhewe saking menikmati ya Ting ya. Ah iya. Kok tangan iki wonjukane nyekel mik. Napa lho Pak De? Lah nyekel mik kok tangan kiwa? Kiwa tengen, kadang ini manut penontonnya dan meriki, penontonnya kita dan meriko. Wah, ya pinter tenan ki eksplorasi panggung. Jenengi ngono gue eksplorasi. Tadi panggungnya jembar ya, kowe di sonrono. Nah, dari penonton sini kono, mengarep, nah dari penonton ngarep ngono, ayo tenan kok kowe. Eksplorasi panggung, yo terus ke. Dadaku, pengku. Kusumo, aku semua. Dadaku Thank you.
bar iki gek turu. Biasane terus semendhe debok wis ora kalap. Nek diundang ting ngono wis mlipate merem siji kae ngono. Ayo wong isih gurung kulino sono nek sekolah kerep melu wis malik jagate kaya awak dhewe iki, kaya kanca-kanca iki kabeh. Awan dienggo bengi, bengi dienggo awan. Engko mesti do sambat. Ora iso turu, ora iso. Wis pokoke nek wis muni ngene iki. Ha iya aku barang kene awan nek turu angel. Nek ora dhisik-isik. Oh. Endah ya. Lanjut. Iya, lanjut. Pas suwuke. Ayo sesuk digaweke sing dawa meneh. Iya. Suwun. Nggih, matur suwun. Nggih. Kyai Banyuwangi ya keras ngono kuwi, Tru. Ya wis ora apa-apa. Saiki wis padha seragame wis tuku saja ning kayane ya ming lungsuran iki. Ketara kok kaya lobok. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo gentenan, Gong. Kiye njajal sing saka Cilacap kiye supaya nembang ricik-ricik apa eling-eling gagrak kulonan. Ya. Jumeneng mboten, Pak. Apa? Jumeneng mboten. Iya sih. Ya, kenapa tidur? Tidak kok tidur. Ya. Mbak Ridho. Wah, anting ki anggere bar pentas langsung ngecek komentar ning YouTube. Ya. Turut king ngene kae. Wah. Langgeran tulisan bravo Mbak Anting. Semangat. Aduh. Ayo sing menonton iki jek akeh yamen iki jek sekitar. Ki mau tak deloki sing karo 8000 piyai sing padha mresani lumantar YouTube seluruh dunia. Ya. Mula iki lagi dalang channel Dalang Senoto urung PWKS live 2000. Akeh banget iki sing nonton iki. Heeh. Ayo ki aja meneng bae kaya ki malah. Apa adem sih? Pak. Hah? Adem. Ya wis kabeh adem, ngrasakno adem. Aja sambat, turu nyambut gawe aja sambat. Dalange ora pangerten, wengi-wengi wayahe turu malah kon nyambut gawe. Ki omong apa sih? Raden Arya Waraku kulon ya apik ya cengkake Raden Arya Werkudara. Ya ya mesti pas nyata lamun ya nyata lamun Satria Madangkara us meneng Pak mbok salah kepriwe meneng mbok salah. Meneng kepriwe nyonge ditangkep maring kene iki kon mayang kon ngomong kusuruh meneng. Ya aja diganggu. Nyonge ora ganggu Rika, nyonge ngomong dhewek. Satria Jodi Pati. Soga kagung luhur gedok gudek prakasa kagung luhur Ridho Ye, Rika, anu ya, apa anak apa? PR joget cara Banyumasan ya. Ya. Belajar maring omah. Ya. Turun habis bisa joget, bisa joget cara kanak. Mengkonyongi tambah yo Pak Rika,
Slawiwu. Siap. Ya. Slawiwu. Balik gondok lho Pak nek ora temenan. Apa? Balik gondok nek ora temenan. Balik gondok ke priwe? Ya nek janji harus ditepati. Terus nek ora nepati? Ya dosa. Apa? Dosa. Ya ora apa-apa. Oh, Bagong ora ngono to. Kulino gawe dosa. Dengkul Rika. Bola-bali kok dengkul Rika, dengkul Rika. Ah iya to. Apa kan dengkul linyong? Gudik wak simbar jajah yang nganti kak yang nganti pindah guntur nyata satria prawira taman loh prawira taman tuh ngawur nyata satria prawira ram dasar bu satria prawira Rama kita iki mau ngunekke aku secara tidak langsung terus. Kepriwen, Pak? Tak pedoti omongan kok dengan judul dasar. Krasa inyonge. Salahnya bersik bae. Ya ora apa-apa tuli mayang ora oleh blisi kepriwe sih kiye? Nyonge kiye iki dalang mari ngene. Ditimbali mari ngene mari ngono ora iso nyongi nek kon lancar ora iso belajar sih ya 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 nyongi tak cara belajar Banyumas iki nek wis apik lancar ya mungsu Rika ya gayenge ora kepriwe-kepriwe jeneng ora kepriwe-kepriwe gayenge rame banget ki apa jeneng gayeng banget ngono lho ya rame banget ya gayenge rame banget iya. Kaya kowe ya kaya kowe tok pisane lah ya yes, pokoknya diwenehi kaya kowe ora wis kaya Banyumasan eling eling kula eling nyonge ra eling gunungane
liyane dongone ora mendo teng bendana. Mas panci kaya kue, rame yeah. Banget kaya kue. Tulirika jogete ora pas maring kendang ya. Kenaru bisa joget pak. Ya kudu bisa. Ya ngesuk belajar joget. Sinden kue-kue kalau saksai sakiki. Aduh, sakiki ora. Ora meng bisa nyuara tok kudu bisa joget. Ya ngesuk tak turu karo pengendange min bisa joget. Iya, aja kaya kowe. Maksude? Aja nyebut pengendang-pengendange. Men sekarane tememplek karo gerakane. Iya, tulirika durung paham ya kaya kowe. Iya. Tulirika bola-bali nyebut pengendang ki iso memecah belah suasana. Sing ngendang gawane siapa sih, Pak? Apa? Sing ngendang gawane siapa? Rika ora perlu ngerti. Ngesuk suwe neng suwe lumadi neng wanci Rika bakalnya ngerti dewek ya dewek ya bener ya makasih Mbak Rido pada Pak ya wah iki ape terus Rika belum nyong paringi duit seragam ya belum ya mengkungisuk ngomong ngesuk-ngesuk langsung nyong paringi nota lho nota. Nek sing bayar ki kono apa kowe? Oh iya, kualik. Inyong paringi nota. Siap. Langsung ki kita walah. Kita ki basa dewa. Rika. Basane campur-campur. Rika tuku disin, yeah. Maring nek wis anu pira di total jumlah pira, yeah. Paringi ngene. Anu benen nyong nanti ya. Mengko nyong ijoli. Ijoli temenan. Iya, siap pak. Ora goro nyonge. Iya. Nyonge ora tau goro. Ya, nek goro gondoken lho. Hm? Nek goro gondoken. Gondoken iki kepriwe? Mekene. Kene mlentrong. Ora susah kuwatir. Nyonge nek mlentrong dudu nang kono. Bagong ngarepi ladeni wis ora rampung-rampung ora. Ya. Iki mau Mbak sapa? Mbak Rido. Iya. Wah. Yo, dibacutke nele. Meng kurang 10 menit ya, 5 menit ya, Truk. Ya ora apa-apa. Sak lagu meneh mesti iso gumyak. Oh ya, oke, siap. Apa nyuwun apa? Pelok wae, Truk. Ya. Pelok bareng. Oh ya. Aja ngono lho, mesake Mas Surat di disco iki lho, Truk.
Seneng ae nek nyebut wong ing sak karepe dhewe. Kowe nek jenengi wong iki kok iso kondang lho, Reng. Sapa wae sing tok jenengi iso nganti kondang. Lah aku mbiyen bapakku duwe kelanganan jenenge Suradi Disco ing ngayahe Raja Majama. Iya. Mula jenenge Suradi Disco. Ayo wis ditenono aja ora mulai sesuk mbengi dundang kok disco ngono ning. Iya. Suradi Disco. Oh, senengane ora sembrono. Iya. Mbak Suradi. Iki mau ora anu to, Tru? Ana sing nyuwun gugur gunung mau wis di durung e. Oh, wis. Wis gugur gunung. Apa niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa. Semangat bersih desa. Iya. Suwoke gropak ya, Tru? Ya, meh gayeng ya. Metu bersih desa iki wis sah. Bapak kita iki arep suwane ing kasatriyan Madukara. Lah jare Ndara Janaka tindak ambu. Yo dinyatakake yoga ya yo. Ndereke bapak ndak selak dadi dukane bapak yo. Janeng yaning naloko kadilanget.
Semarikoten prayitna semuriris